Pun, ayo nduk kono mriki dicekel nduk ora ketang sak lagu rong lagu ditanjakne kadung ditanggap kok eman-eman ana syuting. Iya, iki ana mik kuwi diasta ya. Pundutan. Iki lho mriki. Ah, nika diaturne penyanyi nika, Mbah. Lah penyanyi sing teng ngarep. Penyanyi sing teng ngarep niku lho. Lah niku nggih artis niku. Nggih. Nggih. Mas Platen, mejane di pinggirnya Mas Platen. Nggih. Mejane di pinggirne. Nggih. Digeret ngetan malih. Nggih, monggo Bapak Ibu lenggah malih wonten nginggil sauptara. Ya nduk nderek ajar kenal, nderek ajar wanuh sowan ana Ladan Balirejo, nderekne kanca-kanca Velika Production kang mijil saka Laladan Kincang Wetan Kecamatan Jiran Kadipaten Madiun. Ya Mbak Mangledo Mas Medun. Ah pengen nang kono malah dadi patung. Heeh. Jih, Jan kenaan doan. Jih, saderengipun saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ki tukang anu sone pundi Pak? Kan napa? Ra enak. Mboten enten nika lho nika. Nyapa to? Suarane kurang Iya tok banter Mas. Mas duduk aku lho Mas ya. Testing. Iya. Iya. Jih, niki mijil teng Laladan Balirejo. Laladan Balirejo. Iya. Kecamatanipun Iya Madiun. Balirejo. Oh, nggih Balirejo. Kabupatene Madiun. Madiun. Jan luar biasa nggih Bapak Dalang. Velika Pro. Riasipun saking Velika Pro nggih. Saka Laladan Kincang Wetan. Saking Laladan Kincang Wetan. Kecamatan Jiwan Kadipaten Kecamatan Jiwan Kabupaten Madiun. Luar biasa Bapak Dalang. Iya. Mantene wayu Bapak Dalang. Sejan mangklingi. Nggih, niki napa Mbak mantene asmanipun Mbak sinten? Mbak Loga ngono ae. Mbak Triloga. Oh, Triloga. Iki kondange kalukane ngono kuwi. Oh, ngoten. Kalih Mas Karo sinten? panjenengan Mas Galang. Oh, Mas Galang, Nggih luar biasa Bapak Dalang, Nggih kula dongaaken nggih Mbak manten kalih Mas manten. Piye? Mugi-mugi samawa, Apa tegese iku kuwi? tegesipun sakinah mawadah warahmah. Amin. Dan amin, cepet amin. punya momongan kalau Wis. punya. Oh, sampun. Wis 7 tahun iki karek 7 luaran tahun. tok, Nduk. Oh, alah. Heeh. Luaran. Karek luaran tok icap nggih, kabule wis 7 tahun. Oh, pun 7 tahun kepungkur. Iya, iki karek syukuran. Nggih, lha pun brojol pinten? Lah aku ya ora ngerti kok takoni kok ya. Lah nggih mung 7 tahun Aneh iku pun. tapi nyata. Lah nggih pun setengah dangu lho, Pak. Kalih napa 3 napa pinten kok ae. Ya, iki ana Manggala Loro, Nggih, Mas Loro ditanjakne Nggih, ayo Pak kono. Dalang. Piye, Duk? Nggih, tak kenal maka tak Tak sayang. sayang. Asma niku ki Naryo Jopo. Nderek Ajar Wano. Nderek Ajar Wano Pak Dalang. Ya, ya. Nggih. Tepangaken nami kula Bapak Dalang. Sapa wong ayu? Nggih, kula Princess Meliana Suzuki Sucipto Mutmainah. Lah aku sing gak senengi ya suciptane kuwi. Nggih, asma Kinarya Japa. Ana Niku tegese. Ana tegese nggih. Apa kuwi ana siji pokok werdine. Heeh. Nggih, Inces niku nama bahasa Indonesia Pak Dalang. Pak Niku- bahasa Indonesia kan Nggih, incas bareng. Inces itu nama bahasa Indonesia. Ngono. Nggih. Ya. Nek Cinara nih basa Jawa niku lho widodari. Ngono. Iya. Nggih, Terus? widodari sing turun saking tarangan Pak Dalang. Iya. Terus napa sing kedua wau? Lah aku malah ora Meliana. ngerti kok ya sing ngapal iki sing duwe jeneng malah Nggih. ditakoni. Nggih, sing kedua Meliana. Heeh. Itu artinipun werdine nama seorang perempuan. Ngono. Meliana nunjukne sebuah nama dari seorang perempuan. Terus Sing ketiga Suzuki Pak Dalang. Suzuki ki merek motor. Nggih, itu dulu populer dengan sebuah merek motor, nggih, sepeda iya. motor roda 2 nggih. Nggih, niku nek artinipun nek Apa Suzuki niku tegese? tegese niku jarine susu ning jebole kaos kaki Pak Dalang. Lah kuwi gembolamu berarti. Kowe guring kan di wonge kae. Heeh. Alah penawasaran kalih kula teng mriku lho. Tolah. Oh, kok kula didemeki lah gebes nyawang ngarep. iya. Lah nggih, nyawang guri nyawang ngarep jirine dalalah
Tibake iki kaos kaki lho, Mas. Iya. Iki kaos kaki Terus rangkep bacote, heeh. Dalam bacote apa wis ngerti nek gawanmu mesti kaos kaki nek ora ngono sak. Nggih. Adah sembako. Pak, nek iki nek napa nek niki kan ya ora patek panas. Nggih. Kalau mben niku panas kenteng-kenteng niku kula umat omah kula PP. Terus kula PP teng dhuwur gendeng lak ilang Pak. Konjol kucing kuwi mesti. Kula gumun susu kula PP kok ilang. Konjol kucing. Nyolong niku lho sinten ngono lho kaya tegel-tegelen nyolong susu kula niku lho. Iya. Iya. Iya, terus apa cote? Nggih. Terus sing keempat wau Sucipto Pak Dan. Nah, lah kuwi. Nggih, tegesno Sucipto kuwi apa? Niku tegese jarine susune jebul ganjelan botol. Tak kira suki luwe cipta ki cinipta dening Gusti Allah ngono. Bak kok kalau ben lali kok ganjel botol. Kalau ben lali mboten beto kaos kaki entene botol kula ganjeli botol. Ditemek atos Pak Dalang. Iya. Heeh. Malah karo sing rewang niku ajeng di sumbang semen. Heeh, dicor pisan. Lah nggih kok nggo botol sumbang semen apa dicor. Terus sing pungkasan? Sing pungkasan niku Mutmainah. Mutmainah tegese piye nduk wong ayu? Mutmainah niku tegese seneng ngemut barang sing ra genah. Tegese kuwi apa neh? Mesti ana jarwa dosoke. Nek ngemut permen genah Pak Dalang. Iya. Terus ngemut apa neh ya sing genah? Heeh. Ngemut wesi Mas. Kula ndek nanti bayar 5 juta kula mboten purun nek Pak Dalang. Iya. Rada digelak sithik nduk ayo nduk. Ya, ditopol ngesakne sing lenggah wis wiwit isuk. Nggih niki disengkuyung bersama napa niku alatenipun? Feli Kanada. Oh, Feli Kanada. Komplit sowan Bacangkep. Wis tak omongne Feli Kapro ki mesti komplit. Komplit Pak Dalang. Iya. Heeh. Nggih niki pengiringipun saking pundi? Saka Wayut, kabeh saka Wayut iki. Heeh. Wayut niku mesti ora ngerti nek kowe. Heeh, mula kuwi ya tak aturi ring road, ngerti ring road to? Oh, nggih. Ring road Asrama Haji. Asrama Haji, ngegong telake ngegong. Iya, bener. Iya. Ayo ditanjakne Manggolo Domase yo rasa kesuwen, rasa kedudut, rasa kelantur. Ayo Domasnya sini maju. Sini sayang. Seiklan Pak, terkeliwat trontone liwat. Pancen yo dalan gede. Iklan ora kuwi tok akeh. Nek ngenteni iklan bar yo bare sesuk. Nggih. Jenengan mboten tangklet anu samben kula nek teng dalem. Wis apal aku. Oh, wis apal. Tukang tebang karo usung-usung daduk. Asmanipun sinten, Mbak? Vika. Kelas Vita. Cucuke rada budek ya. Wong Vita ya? Vita. Kelas berapa? 8. Oh, kelas 8. Kelas 8 itu kelas pinten to Pak Dalang? Lah aku malah ora ngerti kowe sing nomor ora ngerti aku sing tuwa swidak tahun punjul ya malah ora ngerti to. Lah nggih nek rumiyin kan kelas SD niku kelas tunggal ngantek kelas 6. SMP kelas 1 sampai 3. SMA nggih 1 sampai 3 nek kelas 8 niku lho. Ya takono dhewe karo. Kelas berapa, Dik? Kelas loro. Kelas 2. Berarti 6, 7, 8 tambah 2 ngoten nggih. Sakniki cara disingkat mawon Pak nggih. Ono iya pancen yo jumbone kangen. Nggih, dalemipun pundi? Mriki mawon. Oh, mriki mawon. Balirejo mriki. Nggih, Dalem. Oh, putrane manten ya Allah. Jebule. Kapokmu kapan? Ya Allah pun semono gedene niki 7 tahun. Lah iya. Ketenggor kapokmu kapan? Lagi Mbak Vita. Mbak Vita. Tunggale piro, Dik? Kalih. Adiknya umur berapa? 4. Oh, umur 4 tahun. Ya. Kalau inget ono wis diapan karo tukang stop-stop. Oh, alah nggih stop-stop. Kontang cepet. Satunya siapa sayang? Vina. Kelas berapa? 6. Oh, kelas 6. 6 SD. Oh ya, yang 1 8, yang 1 6. Rumahnya mana? Ngadirejo. Oh, Ngadirjo. Ya udah mundur dulu. Domasnya, Manggolonya, sini maju. Iki jan anu Pak Dalang. Piye? Cinorone beda, Pak. Bedane nggon ngendi? Nek nyawang Domase iki jan
ayu-ayu, Depannya dia wadon. Nggih. Lah iki Terus nek lanange piye? lanange kok blawus-blawus. Lah bagusnya ora kok sebut. Heeh. Napa gadah sederek Papua, Mas? Mboten. Tak kira nek duwe turunan Papua apa. Terus bedone iki nek nyawang sliramu. Pripun? Udel nang dhuwur Terus putri. oh putri, Udel nang ngisor Anang. Mosok to Pak, aku gak tahu ngingeti ngisor apa. lah iya malah kok bedakne kakung karo putri nek putri ki ayu lek kakung kuwi mesti bagus senajan kanane kaya ngopo wae. Heeh. Heeh. Asmanipun sinten? Arif Yogi, Arif Yogi, ya. Kelas berapa? kelas 7. Oh, kelas 7, berarti kelas 1 SMA. Nggih. Oh, SMP. Salah ditinggal bumu kok ngedukne mantan sing ngedukne sapa? Ayo rada rikat. Satunya Arya Bumu mudun kalau sing ngedukne mantan kelas sapa? berapa? Iya. 8. Oh, kelas 8. Ya udah joget bareng ya sayangku ya. Ayo bareng-bareng papat ya. Yuk Mas diaturi lagu sing rada digrak yuk. Dikasih Mas, ayang-ayang ya, ayang-ayang. Iya. Langsung dikoplo. Heeh. Iki periasnya malah medun kok sing ngedukne mantan sapa? Heeh. Oke, joget bareng bersama Verika Nada. Iya. Verika Nada. Hadap sini sayang dimasuk CTV ini. Agak sini yuk, maju. Ayo sini sayang. Yuk tangannya diangkat di atas bareng-bareng. Jangan sampai keliru sikile. Malah keliru koyo cucuke. Kaki di atas, yuk sini maju yuk. Goyang yuk. Ayo joget bareng-bareng dong, ayo. Ayo ayo, joget. Yuk. Joget yo Mas. Ayo. Ayo kene. Ayo gocek ono banggaanku. Kene gocekan. Ayo joget. Kene gocekan ora apa-apa. Ayo goyang yuk. Karo bayangno Mas, bayangne pacarmu. Ayo joget dong. Ayo joget dong. Kok meneng ae kaya patung. Papa ayo joget. Ayo joget.
gelem joget. Ya, aja jo kahanan do. Aja wis ora apa-apa kita muni sebagian do kundur kita sing lagi rawuh yo ke. Ulang Masnya. Kuwi kelantur pangapunten kadudut nggo kahanane ora prayoga awit ana tamu sabrik selanjutnya. Heeh, iki nek gak gelem joget reokan pulang ya. Oke. Gameli reok pulang ya. Oke. Ayo dikasih gamelan reok pas. Oke, hati cepot kerise. Joget. Ayo joget terus pulang. Ayo jungkir balik ya ora apa-apa nek iso jungkir balik. Biasanya nek cowok lanang iso jungkir balik. Ya. Yang kisah ayo. Nah, joget jungkir balik. Ayo. Ayo. Ayo joget. Ayo. Kak Popo butuh kayang ra popo. Ayo ndang. Ndang butuh joget Pak. Ndang selak gumper kok. Ayo ndang. Ora ngerso. Ora kremo jadi paksa malah gobios. Mapun gak gelem. Gak gelem. Purone ayo. Ora apa-apa kok isi. Kok entuk sangu engko. Ayo. Ayo joget. Gak gelem. Ayo ndang. Gak gelem. Ya wis gak gelem tak aku tak gendong aja. Ayo lagi ya sak kosek Mas. Sing kene Kowe munggah kono Mas, munggah kono ndang, munggah dhuwur. Ayo gameli reok. Munggah. Salah. Ya. Halo. Salah. Halo. Salah. Ora apa-apa li pesik yo ben diambu. La dala. Ayo. La dala kalau. La dala.